Wis entuk jago rung. Inggih pangestunipun sampun paman. Bagus. Seto kang musuhan mapan ning sakiwa tening babar kawat sanget cincang. Inggih paman piye? Wis entuk jago rung. Inggih pangestunipun sampun paman. Bagus. Oh, kaya ngono. Bener kaya ngono kuwi. Ora mung apa jenenge najan mung sedhela bisa mimbuhi rasa nyamanku. Sapa jagomu? Wonten ing wingking kula menika monggo katuri nyuwun pirsa piyambak. Bawan. Sapa sing dadi jenengmu? Takon karo aku. Jenengku Jakal Abilawa. Jakal Abilawa. Rajawala ana dawuh apa Kakan Kincaka? Ora gage sawangen kowe wedi ora jago sing mapan ning burine seta kuwi. Rupane kaya ngono kuwi. Rupane kaya ngono kuwi dadekke jago ki tenan poran. Etoke jagone kok kleler. Idak telek ora pendeng kaya ngene iki ketoke gur gedhe dhuwur tok. Ketoke mung gedhe dhuwur tok ning gedhene gedhe gombong kuwi Kakang Kincaka. Jenengmu mau sapa? Jenengku Balawa. Balawa saka ngendi? Saka Pejagalan. Gaweanmu beleh kebo sapi lan sapanunggalane iki mengko nek kon beleh raimu kuwi yo wani. Piye cangkem. Ora nganti ketandangan sumbare nek kaya ngono kuwi. Saiki manut reka dayamu Kakang Kincaka. Seto wonten dawuh katimbalan dina iki jago bakal kaunggake ana ing babar kawat janget cincang. Jago bakal diunggake ana ing babar kawat janget cincang. Supaya bisa rame jago iki umpamane ditotoi ngono piye? Piye? Ning kowe kok bengok lho ya, nek Raja Mala joget. Yo, nggih. Inggih sendika mangestaken dawuh. Kowe piye? Sarujuk kowe mathuk apa ora umpamane jagone iki mengko ditotoi. Aduh, Paman Kincaka. Ngabotoan menika dados awas. Aja kaken gunem. Kowe iki anak ratu lho, iki anak ratu.
bandamu tumpuk mati timbun-timbun iki sugih dijak tata wani ndak wani apa iki umpami dipun totoi umpamane ditotoi gedene dhuwit 10 yuta ngono kowe wani 10 yuta ya mantun nek mung 10 yuta mantun diunggahke meneh supaya luwih gayeng umpamane diunggahke dadi 5 yuta anu 50 yuta kowe cocok nggih madhok menawi namung 50 yuta bagus anak ratu kendel tenan kowe diunggahke neh 500 yuta iki mengke dipun bledek ora dipledek 500 yuta kowe wani kan 100 yuta piye Bilawa waniyo aja mung 500 yuta nadyan totok tangga iki nganggo nyawane Bilawa kowe saguha kowe waniyo nggih wantun bagus yen to pancen mengkono saiki pungkasane bur manuk tegesipun kados pundi bur manuk kuwi tegese ya kuwi yen to iki mengko jago saka Kanoman iki mengko menang yen to saka jago Kanoman menang Yayi Raja Mala bakal menang ning Blabar Kawacang cincang bakale saka jago Kasepuhan kudu lunga saka negara Wirata klebu bapakmu Koko Prabu Matswapati Aning sewalike yen to jago saka Kanoman iki mengko bakale cilik loro gedhe tumekaning pati yen to cilik loro gedhe tumekaning pati tegese Raja Mala kalah ning Blabar Kawacang cincang aku sak adi-adiku kabeh bakal sago lunga saka kepatian kabeh ngono piye sago apa ora nggih setika bagus tenan kabeh bagus totonen jaba jerumu Raja Mala ya dadi kok ngestoke dawuhne mung diapure sapa kowe mau jenenge sapa kowe Bilawa la ya apa Legawa mung diapurmu dina iki ayo munggah ning janget cincang tak enteni munggah ngono Bilawa apa kowe saiki tak tanting ibarate sego urung dadi bubur tegese durung kebacut kowe munggah ning Blabar Kawacang cincang saiki kowe tak tanting sakurunge iki mengko aku tetandingan karo kowe umpamane lho umpamane kowe ora usah sida perang kambek aku umpamane kowe ora sida perang karo aku ngono kowe tak wenehi dhuwit 500 yuta ngono kowe gelem ora rasa sida perang kowe ora mung yo ming kalah ora sudi nek mung dapure dhuwit 500 yuta diabrak apa sak miliar wis ora usah cash kowe tapak asma ana ing sadurunge kertas tak wekke kowe dicairke ning bank yo kena ora sudi piye kowe dhuwit ora doyan umpamane wong wedok wayune menik-menik ngoblong-ngoblong ngono piye wong wedok diabrak apa lho wong wedok ora doyan sanu senenganmu lanangan lho Iki seneng wedok ora? Umpamane seneng ora kudu kandha karo dapurmu. Tenan kowe wani karo aku. Aku wani karo kowe tak ibaratake kowe mungsuh aku kaya dene pelem musuh pelem.
dosa dalam piye imbang bakal moro kaki maju legane atiku tabrak gangsalan romot tiar kowe ayo jago po iki para ayo dina iki kami mintan yo sikil nganti bengong Pahut ilang nyawamu Pahut Pahut ayo kami minta nada-nadanya ngasih rah para ngomong barangan sampai tributra ayo ramate caca topo wong kanoman caku mumutan nyawang saking katebyangen nggih kedhi prahat lolo anggene Rorisan Balawa tanding Nyasa lan Raden Rajamala kalamun to sampun rubuh kacemplungaken wonten ing Sendhang Patari parandene Sugeng Apalipurna sidramu pusaka nenggih Kyai Brahma Warastra bedore murup kadhi dene watu ingkang mahalat-halat katamaken mapan wonten ing Sendhang Patari Sidra Raden Rajamala kacemplungaken mapan wonten ing Sendhang Patari gugur padha sakala risang Rajamala